aku juga gak ngerti ya. Salamin beli kone kandang pite. Ya ketok-ketok eno. Manut siya bu. Apa manut? Mergokoknya jadi kedulan toh. Wes aku jalan ngobrol. Saki gak usah wes. Satunya nih juga gak ngerti. Komen kone mati kowe kok saya jokong. Ayo kowe. Gak aku pikiran wae. Aku kayak gelok seliana. Tunggu-tunggu. Yeah!
carane nek carane ngale kok mati kebidak atas trom. Yeah!
Kowe kancaku, aku koncamu, podo-podo tulung minum.